Isuk-isuk mae tak takoni gek masak apa jari gek ngongseng lombok campur bakso karo goreng tahu. Wes langsung tak eksekusi wae mae tak kon lenggah tak kon macet ning kon kene lomboke tak sigari dadi loro dulur. Bar kuwi tak irisi. Ngirisi mono ya sak selerane dhewek wae. Bar kuwi baksone barang tak irisi kaya ngono kuwi. Ngirisi cilik-cilik men ruah men katon akeh ya. Bar kuwi pokoke dirisi nganti rampung. Bar kuwi nyong nyiapke bumbune nan kene nyong bumbune ora neko-neko. Nganggo bawang putih, kemiri karo jahe. Diulek-ulek ya dulur ditambahi karo uyah men gelis lembut. Diulek-ulek nganggo tenaga dalam nek wis rampung kaya ngono kuwi terus digongso. Digongso sangseng intine. Dulur-dulur masak apa dina iki? Nyong masak kaya gini ki dulur wong desa ki masak kaya ngini. Bar kuwi aja kelalen mau cowete kae ditambahi banyu men nggih nyarupi kuwi lah men aja kelalen ditambahi bumbu aromatik kuwi ya dulur nyong nengon kene nganggo serai karo salam kelalen malah laose ketinggalan nengon ngendi geneng pasar kita. Nengon kono tak tambahi bumbu rahasia nyong gula karo micin. Uyahe aja geri disale ya dulur soalnya mau kan bumbune areng ngulek wis karo uyah engko ndak malah kasinen. Naon kene ditambahi kecap barang. Dong sangang wis kecampur kaya ngono kuwi kabeh terus lombok karo baksone jegorake kabeh dulur. Nah, sangseng kaya ngono kuwi. Nengon dulur-dulur lombok larang ora dulur. Mbok karo di komen-komen ngono ki lho lomboke pira rega lombok info lombok rega lombok nggih. Nah kuwi ditunggoni nganti satya dulur mbesat-wesat kaya ngono dicicipi nah nek kurang asin kaya ngono kan nambahi gampang nambahi uyah timbang kasinan ke angel. Nek wis kasinan ke angel nah dong sangseng dicicipi maning. Nah wis enak jos mantul. Nah saiki nyong geri goreng tahune dulur. Nengon kene tahune nganggo tahu sutra dadi ora usah di bumbani mening langsung di kumbah terus digoreng wae. Nah, diwulak-walik men ora gosong. Pokoke wis andang nganti garing wae nek wis garing kabeh terus wis mateng kaya ngono kuwi dintas wae wis. Nah, barang nyong wis matengan kabeh nyong wis tak nyeluk namake tak kon sarapan nyong barang gek sarapan ya wis nyong tak pareng wae.